Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salimna wal muslimin Allahumma salimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa afina wal muslimin wa'fu anna wa anil muslimin wa amanna wa anil wa muslimin qina wa iyyahum wa qina wa iyyahum syarra masaibid dunya waddin. syarra masaibid dunya wad din. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin Allahumma arzuqna fahman wa nabiyyin hifdzal mursalin wa hifdzal wa mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin wa ilhamal malaikatil bi muqarrabin rahmatika ya arhamar rahimin. rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al hadhil buq'ata Allahumma ja'al hadhihi al-buq'ata buq'atan mubarakah buq'atan mubarakah nafi'atan daimah afiyatan daimah ila yaumil qiyamah. ila yaumil qiyamah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin Sallallahu ala sayyidina wa Muhammad ala alihi wa sahbihi wa sallam. wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa syara'itu tayammumi khamsatu asya'a. Faslun utawi iki kono pasal siji menerangkan tentang tayamum. Tayamum itu secara etimologi atau rubutan itu artinya al-qasdu. Al-qasdu itu menyengaja atau berkehendak, ya, menyengaja. Itu makna tayamum. Ya. Kemudian secara syar'i atau syar'annya yang dinamakan tayamum itu adalah qasdut turab, yaitu menyengaja debu diusapkan pada wajah dan tangan dengan niat tertentu sebagai ganti dari wudu ataupun mandi ataupun membasuh anggota. Di apa? Tayamum itu menyengaja atau menyengaja debu untuk digunakan mengusap wajah dan kedua tangan, ya, dengan niat tertentu sebagai ganti dari wudu, mandi ataupun membasuh anggota yang lagi sakit, ya. Nah, ini jenenge tayamum. Mane dari tayamum ini adalah toharoh, salah satu cara bersuci yang sifatnya doruri. Doruri itu ora dilakoni kejaba dalam keadaan terpaksa. Nek waktu ikhtiar, waktu biasa-biasa gak oleh wong tayamum. Tapi dalam keadaan tertentu darurat baru diperbolehkan orang itu melakukan tayamum. Tidak sembarangan. Makanya nanti ada syarat-syarat tertentu, ono syarat-syaratnya sing harus dipenuhi, ya. Misalnya wong iku oleh tayamum ketika tidak ada air, ya. Dan aneh banyu juga oleh tayamum, ya. Tayamum wae ora oleh orang banyu. Gak mau balik mana apa itu tayamum itu tohara sing daruriyah, tohara sing
dilaksanakan atau dilakukan karena dalam keadaan terpaksa. Makanya tetap ada batasan, sing ada syarat-syarat tertentu yang harus terpenuhi ketika orang itu bertayamum. Ya ono banyu misalnya, tapi awake loro. Loro sing sekiranya nanti kok nek banyu iso ndadekno tambah nemen larane utawa suwene loro. Tapi tetap dengan anjuran dari dokter, ora oleh disimpulno dhewe. Ya semua dhewe ngene biasane penak-penakan wong kadang pek penake dhewe. Awake misale ning geges ya to. Nelu sirahe, tak kaya omahe cah dem. Ya ngono ya. Kita kena banyu yo. Menurut awakmu ya ngono ya pek penake kadang makane harus sesuai dengan apa itu anjurannya dokter. Ahli fikrohnya harus ada. Oh iki penyakit iki misalnya nek kena banyu tambah nemen larane. Ya, karena iki penyakit iki gak apa-apa kena banyu. Ngono. Jadi harus ada klasifikasi orang ambil penyakit niku teng loro wudu wae tayamum misalnya ngono ya lho. Loro panas pakai sumber sithik wae ya lho tayamum. Lah ini kan repot akhirnya. Makanya standarnya adalah pertimbangan dari ahli kubroh yaitu dokter ya dokter. Nah, itu sing ngerti keadaannya penyakit itu diantaranya batasan-batasan ya. Wasyara itu tayamum ni utawi pira-pira syaratnya tayamum khamsatu asya'a iku 5 pira-pira wiji-wiji. Syarat-syarat tayamum itu ada 5 macam. Wujudul udri rupane itu dadi apa? Dadi badal utawa dadi khobar. Cara anu dadi khobar dari mubtada sing dibuat utawa dadi apa itu dadi badal. Dalam minggu khamsatu asya. Wujudul udri rupane wujude udur utawa suwiji iku wujude udur. Bisa faren sebab lunga au marodin utawa lara. Yang pertama wong oleh tayamum itu nek kapan ana udur. Udure hanya 2, yaitu safar au marad, ya, bepergian ataupun sakit, lunga utawa lara. Nah sebenarnya bahasa lunga ini bahasa aglabiah. Bahasa aglabiah itu bahasa apa? Bahasa umume wong kuwi nek kapan lunga iku jarang nemokno banyu. Ya. Wong nek lunga biasanya jarang nemokno banyu. Lah nek lunga kok akeh banyu, ya ora oleh tayamum. Ngono lho ya, paham ya maksudnya ya. Jadi saiki ana akeh banyu, misalnya aku nang pom, lare nang pom, banyu tersedia. Mau sampai tayamum, ora oleh ya. Aku lunga nang Surabaya mampir nang pom. Tayamum merek, lunga masalahe. Ya ora oleh, masalahe apa nang pom akeh banyu. Kecuali nek aku lare nang panggonan sing nang kono gak ono banyu. Lagi oleh tayamum nang ngarepe jeger kono keran ono banyune akeh kok iso tayamum ki apa ngono ya. Bapak penake jenenge. Ora oleh. Jadi maksudnya safar iki aglabiah umume wae wong biyen ku nek lunga jarang nemokno banyu. Wong ku nek nang omah biasane ono persediaan banyu. Mulane bahasane kita di safar. Maksudnya ora kok apa itu jenenge kudu lunga ya lho. Maksudnya ora kok kudu pas lunga iku oleh tayamum maksudnya ya. Lunga nek enek banyu pas mampir ana banyu ya ora oleh tayamum. Ngono lho maksudnya. Dan tidak harus safar di rumah pun ketika tidak ada air juga boleh tayamum ngono maksudnya. Jadi orang kok safar atau gak safar mungkin ora, tapi pertimbangannya adalah air, adanya air atau
tidak. Maksudnya wujudul ma amla, ya, adanya air atau tidak, baik itu di saat bepergian safar ataupun di rumah. Paham ya? Jadi wujudul udri di safarin itu maksudnya wujudul ma, adanya air atau tidak, ya. Baik nang omah utawa nang lunga, nek kapan ora enek banyu ya oleh tayamum masih nang omah, ya. Pas dino ya pas waktu kuwi, maksudnya waktu hari itu ora enek air waktu itu, masih sadurunge iku ana banyu, ya. Sadurunge ana banyu, bar dino iki tepaan gak ana banyu. Utawa misale tuku banyu tapi regane ora umum. Misale mesti regane iku sak galon kuwi katakan 4.000, rono angel banyu dadi 10.000, 20.000 saking larange banyu. Iki mungkin juga. Nah, ini maka diperbolehkan apa? Tayamum. Ini masuk. Ini bisa varian itu tidak selalu, ya. Pada intinya adalah ada atau tidaknya air, baik di safar, tingkah safar ataupun di rumah. Itu yang pertama, wujudul udri bisa varian au marodin utawa loro. Dan loro karoan, wong loro sing dadekno nek kena banyu kriteria sakit, ya, sing boleh tayamum itu satu apa minimal nek kapan kena banyu dadekno penyakitnya suwe mari. Sing nomor loro nek kapan kena banyu penyakitnya tambah nemen, ya. Sing nomor telu nek kena banyu tambah dadekno kematian. Ya iki pakai oleh tayamum. Jadi suwe marine ya toh sing nomor loro sing nek kapan kena banyu tambah nemen larane, ya. Sing nomor telu nek kena loro tambah dadekno mungkin kematian atau rusak anggota tubuh. Nah, ini baru diperbolehkan tayamum. Dan nek ngene iki kasuse wong loro, cek kuwi ana banyu utawa gak ana banyu padha wae. Senajan omah banyak air, tapi kalau dek loro seperti yang disampaikan tadi, maka tetap boleh tayamum. Itu yang pertama. Jadi biwujudul udri bisa farid au maradin. Wa dukhulu waqti sholati. Sadurunge yang kedua dalile wujudul udri iki rawa at-Tirmidzi. Qala Allah Ta'ala wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaibi aw lamastum nisa falam tajidu ma'an fatayammam. Iki kode karo apa wudu, ya. Wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku marda iku pira-pira kang lara dari Gusti Allah. Surat Al-Maidah ayat 6. Wa in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku marda iku pira-pira wong kang lara, au ala safarin utawa ing atase lunga, au jaa utawa temeka ahadun sapa salah siji mingkum saking sira kabeh minal ghaiti saking sing aula mastum utawa mbok sapa sira kabeh anisa ing wong wadon. Walam tajidu mongko ora nemu sapa sira kabeh maan ing banyu. Pataya mampu mongko tayamum sapa sira kabeh. Dene Gusti Allah awakmu lara ing kuntum mardo awala safar utawa lunga. Jika apabila kamu sakit atau kamu dalam keadaan bepergian, auja minal ghaid atau kamu itu setelah dari ghaid, ya, dari ngising atau dari kamar mandi, maksudnya ngising atau berbuyang. Awala meskipun nisa utawa awakmu kuwi apa demek wong wedok. Jadi iki sing menandakan apa ahadun minal ghaid iki apa hadas kecil, melakukan hadas kecil, ya. Awala meskipun nisa utawa demek wong wedok. Falam tajidu ma'an, kemudian kamu tidak menemukan air, fatayamum maka bertayamumlah. Warawa al-Bukhari, riwayat Imam Bukhari
Hadis 341 wa Muslimun lan Imam Muslim hadis kedua 682 An Imran bin Hasim radhiyallahu anhu maqala. Karo-karone Imran karo Hasim iki padha-padha sahabat e. Mulane dungane radhiyallahu anhu anak sak bapak sak anak jadi sahabat. Kala dawuh saka Imran bin Hasim, kunna ana sapa kita ma Rasulullah iku setan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi safarin dalam umum. Kami bersama Rasulullah dalam perjalanan bepergian. Fasolah mongko sholat sapa Kanjeng Nabi bin nasi kelawan manungsa. Faidahu mongko dumadan utawi Kanjeng Nabi. Faidahu mongko dumadaan utawi Kanjeng Nabi ku buru julen niku ketemu wong lanang mu'tazirin kan nyingkreh. Pakola mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Jadi nek pas waktu apa iku jenenge Kanjeng Nabi lunga bareng-bareng karo sahabat, bareng apa iku selesai sholat. Dadi aman ana wong Kanjeng Nabi ku petuk wong lanang sing mencil ora salat. Ya pipis nang pinggir ora melu salat karo Kanjeng. Ya kira ditakoni karo Nabi, "Faqala mawdhu sapa Kanjeng Nabi, ma manaka antusolia." Mau tayo apa manaka iku nyegah apa ma ing sira antusolia ing yen salat sapa sira. Kenapa gak salat? Takoni karo Kanjeng Nabi. Apa yang mencegahmu tidak melaksanakan sholat bersamaku? Kala dawuh sapa Kanjeng sholat matur sapa rajul asobatni janabatun. Ngenani ingsun janabatun apa jinabat. Wala ma'alan ora ana banyu iku maujud. Akhirnya terus terang wong lanang mau. Ngeten Kanjeng Nabi kula mboten derek jamaah jenengan iku masalahe kula niki posisine jinabah. Mbok bar apa mimpi basah menawa ya lho, sahabat iki bar mimpi basah. Gitu. Tangi-tangi tibake dhek jinabah. Pas nang kono ora ana banyu. Pas Kanjeng Nabi salat karo para sahabat, akhirnya nyingkreh ora melu salat. Takoni karo Kanjeng Nabi, kenapa gak melu salat? Apa yang mencegahmu tidak sholat bersamaku? Sahabat ini jinabat, kalau ini jinabat Kanjeng Nabi dan tidak menemukan lah ora roh ilmu itu, mas awal-awal itu gak ngerti. Akhirnya kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, alaika bisaid. Nek solusi alaika netepono sapa sira bisaidi kelawan lebu. Fa innahu mongko setuhune said iku yakfika iku nyukupi apa said ka ing sira. Boleh ana ya. Carilah debu ya, maka debu itu mencukupimu untuk apa sebagai ganti dari mandi. Makanya saya katakan dari awal bahwa apa tayamum itu bisa menjadi ganti dari wudu ataupun bisa menjadi ganti dari apa mandi. Caranya piye padha usap wajah karo kedua telapak. Nah, baru mau tiba tipu ora ngono carane. Diusapno wajahe karo kedua apa itu kedua tangan. Asa itu utawi soid sidaran lebu apa to? Ma soada ala wajhil ardi. Ma iku perkara soada kamu apa ma ala wajhil ardi ing atase dhuwure tanah minaturabi saking lebu. Jadi maksud soid ya, debu itu apa? Tanah sing bagian sing paling dhuwur, tanah sing paling dhuwur iki lembut ya toh. Tanahnya mau lembut ya. Lah kuwi sing nek digawe tayang ora wedi lho, ora wedi, tapi tanah sing lembut sing bagian dhuwur. Kalau pun toh ledep apa iku jenenge misalnya apa iku jenenge misale wedi iki ya sing anu sing lembut iku sing ning pinggir-pinggir arek-arek apa jenenge ya tanah di tanah pinggir-pinggire anu
Wedhek nek ngarani ya. Wedi sing lembut. Jadi kudu tanah sing lembut gitu. Ora nek wedi kan kasar gitu. Tanah sing lembut sing digawe apa iku jenenge tayamum. Masuk ada ala wajhil ardi. Itu perkara atau tanah sing paling atas. Tanah sing paling atas sing lembut ya, sing lembut. Itu yang pertama, jadi syaratnya tayamum adanya udzur sebab bepergian ataupun sakit. Yang kedua, wadhulu waktu sholati lan manjinge waktu sholat. Ini yang syarat yang kedua. Beda karo wudhu ya. Tayamum itu wajib dilaksanakan setelah waktu sholat tiba. Ora oleh nyicil sadurunge waktu sholat tayamum gak oleh. Ya, sadurunge waktu sholat gak oleh. Jadi melakoni tayamum itu ketika waktu sholat sudah tiba, ya, mancing wektune. Nah, kenapa kok ngono? Ya karena tadi tayamum itu apa? Harus yang doruri. Itu alasannya. Karena dia pun doruri, maka apa? Melaksanakan tayamumnya pun harus ketika waktu sudah masuk, ya, waktu sudah masuk. Selain itu, tayamum itu hanya untuk satu fardu saja, ya. Jadi masa aktifnya ya kanggo sak fardunan tok. Digawe salat fardu pisan wis entek. Digawe salat fardu sitok, bonuse salat sunah gak apa, sak akeh terserah. Tapi ora oleh digawe salat fardu dua. Ya, misalnya apa itu tayamume dhuwur nek digawe sak ngasare gak oleh. Ya. Yo angger masuk waktu sholat yo tayamum, angger waktu masuk waktu sholat tayamum, satu tayamum untuk satu fardu dan digunakan juga untuk kesunahan. Nah, sunah terserah bebas. Satu fardu ditambah kesunahan. Nah, orang-orang dilakukan sebelum waktunya. Hadisnya sing dukhul waktu sholat, kenapa kok harus dukhul waktu sholat? Oleh tayamum harus ketika masuk waktu sholat. Rawang riwayatnya sama Al-Bukhari, Imam Bukhari hadis ke-328 an Jabir radhiyallahu anhu anna nabiyya sebenarnya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala itu sapa kanjeng Nabi wa ju'ilat li al-ardh wa ju'ilat li al-ardh masjidan wa ju'ilat lan den dadekake li kedue ingsun al-ardh apa bumi masjidan ing masjid nang ndi wae salat terserah kabeh bumi ku dadi masjid maksudnya nggon sujud oleh digawe salat asalkan suci ya asalkan suci nang dinggon wae ora kudu kok tekelan ngono ga. Biyen ora tau tekelan ya to. Masjid Nabawi jaman iki ora tekelan wis apa ya tanah biasa. Bahkan cenderung ana pasir-pasir ini. Ora kaya saiki tekelan ini iki. Ya. Jadi ya apa kabeh bumi iku ora didadekno nggon sujud ya dikate digawe salat. Wa tahuron lan kang nyucikake watahuron lan kang nyucai kabeh bumi asale itu suci. Mulane ya ketika apa itu tanah itu diteleki misalnya kena titik gitu. Kena telek titik. Iki tanah itu najis. Tapi mengko nek ketika ana udan terus najis meresap nang jero tanah jadi suci maneh. Ya, jadi suci maneh. Nah itu watahuron jadi asale hukume tanah kuwi suci. Fa ayu marajulin moko utawi endi-endine wong lanang min umati saking umat ingsun adrokatku iku lamun nemoni ing rajul as-sholatu apa salat fal yusalli mongko becik salat sapa rajul nang dinggon wae nang sawah lane jika wong ku misale panen raya terus ora mungkin sawah padha ya persiapan
sarung notok wae, sarung karo lambi tas wae panen ya. Salat ora usah nang masjid utawa nang langgar kesuwen ya. Ya senang kono wae nang panggonan nang sawah kono wae gelare terpal apa gelare apa. Ora usah ya apa sing penting suci. Ngono. Masuk ke flat. Ya ora perlu balik nang musala, suwen diri karo kancane. Salat nang kono wae. Iku maksudnya. Wa inda Ahmad, lan ing dalam mungguhe utawa ing dalam sandinge Imam Ahmad. Hadis diriwayatkan Imam Ahmad juz 2 halaman 222. Nama adrokatus sholatu dindine nemoni nama adrokat ni ya. Ing dalam dindine nemoni ing ingsun apa as-sholatu apa salat sama sahtu mongko musab sapa ingsun wa sholaitu lan salat sapa ingsun. Padahal mongko nuduhake apa riwayatani apa riwayat loro. Sing siji riwayat Imam Bukhari, sing nomor loro riwayat Imam Ahmad. Ala annahu ing atas setuhune rajul iku tayamama iku tayamum sapa rajul. Dadi ngene. Kanjeng Nabi dawuh wa ju'ilat di al-ardh masjidan wa tahuron ya. Ini bahas tanah saya. Aku tanah itu didadekno karo Gusti Allah sebagai panggonan sujud dan mensucikan. Mulai endi-endi nenek ana umatku kok nemoni salat maka salatlah dimanapun dia berada. Bahasan tanah, bahasan apa? Salat. Iki ya nudono memberikan satu isyarat kapan sadurunge salat wong kuwi nglakoni tayamum. Dikuatkan karo hadis Imam Ahmad. Nama adrokatni as-sholatu tamassahtu musab. Musab itu tidak ada yang lain kecuali apa? Bersuci yang mengusap itu hanya apa? Tayamum. Mulane akhirnya menyimpulkan para ulama bahwa maksudnya ini tayamum, hadis tentang tayamum, yaitu pada waktu apa? 10 waktu sholat. Ini nama adrokat ini mau. Jadi min umati adrokatus sholat, jadi wis kok boleh mancing sholat, maka sholatlah. Jadi ini itu caranya istimbat ulama. Makanya waktu tayang kudu wis mancing waktune. Wa talabul ma'i, sing nomor 3 wa talabul ma'i lan golek banyu. Yang ketiga wajib mencari air. Sebatas mata memandang, sekiranya setengah kilonan lah. Golek awan mudul, awan mulon, takon kancane, takon bolone. Jadi beli banyu toga. Jadi apa itu? Intinya harus ada usaha dulu. Misalnya nang omah iki kene banyu. Yo boleh nang kene sumur tanggane utawa sumur kono. Sekiranya sekitarnya mau tidak ketika tidak ada maka baru diperbolehkan tayamum. Usaha bisa boleh untuk omah. Kalau misalnya lungo, ya berarti kudu mulai di sekitar apa tempat istirahatnya lungo mau. Juga turun sawang naik banyu lagi oleh tayamum. Dan enggak, ketika memenuhi syarat harus cari. Ini misalnya kok mas boleh ternyata menemukan air, tapi air itu air itu ditunggoi pulau misalnya utawa ana banyu nang kono tapi ana macane misalnya ana ulone apa kudu biar kawani ya termasuk udur ya termasuk udur ya tayamum ya dadi oleh masalah nek kapan uparane itu sampai itu sampai karo ulone sampai karo macane tunggoi mah tengok-tengok nih ya kan rawani. Utawa nek kuwatir misalnya aku metu dan dicolong barangku. Tapi kalau metu golek banyu tibake nang kono kakek bidal misalnya dicolong barangnya.
Itu juga termasuk pertimbangan. Itu berarti apa? Ora iso boleh banyu. Yang ketiga wa ta'adzuru istimalihi lan dadi udure nganggo banyu. Wa ta'adzuru istimalihi lan dadi udure nganggo banyu. Wa iwazu lan butuhe wong ba'da tolabi ing dalam sawise goleki. Utawa ta'adzur gawe ya. Misalnya lara mau utawa misalnya apa ki ta'adzur istimali kuwi digawe banyu mau digawe apa? Digawe kebutuhan yang lain. Bisa digawe ngombe. Ana banyune iku sak galon tapi digawe ngombe sak keluarga. Ora kapan ora digawe ngombe kenkan banyu ya iso dadekno masyarakat. Hal seperti ini boleh saya ta'adzur nganggo. Utawa butuhe banyu mau kanggo apa itu kanggo apa ora isone digawe krana apa digawe yang lain contohnya mana digawe ngombeni kewan misalnya ana banyu tak timbo tapi sapiku nek gak tak ombeni dina iki iso mati. Maka yang didahulukan apa? Ngombeni sapine. Ya. Ngombeni sapine dhek tayamu. Ngono maksudnya ya. Iku maksudnya ikhwasiku badat tolak. Ora poso ning pos setelah kuliah. Itu yang keempat. Yang kelima watura bulan lebu atau hiru kang suci. Lahu kang iku diturab barun utawi bledug debu yang mulane ora oleh tayamum iku di tanah sing mutanajis. Contohnya kaya tanah kuburan rata-rata najis. Masalah apa? Gedhuk dibaleno gedhuk. Iku wis campur karo apa? Tanah, campur karo nanah lho ya, tanahe wong ya. Wong mati tak gosok nang jero terus hajur ya. Iki wis campur di tanah gedhuk. Mau diurungno maneh. Jadi lebih pada apa? Tanah kuburan iki mutanajis. Mulane ora oleh digawe apa? Tayamum. Karena apa? Ora suci. Fa in khalatahu mongko lamun nyampurihu ing turab jasun apa gamping utawa kapur tanah mau campur gamping, campur kapur, campur apa mana ini remuane gendeng ngono iki berarti gak murni ya tanahnya gak murni. Aramlun utawa wedi lam yujzi mongko ora nyukupi apa tayamum. Lam yujzi mongko ora nyukupi apa tayamum. Jadi nek kapan tanah yang digunakan untuk tayamum itu harus original tanah ora oleh kecampuran apa mau kapur atau kecampuran rewek kecampuran apa itu sing selain tanah campur dengan tanah itu tidak diperbolehkan. Nah, cukup basiki syarat-syaratnya tayamum. Wa faraiduhu utawi pira-pira fardune tayamum arba'atu asya'a iku papat pira-pira suci. Fardune saiki wis memenuhi persyaratan ini maka fardu tayamum itu ada 4. Aniyatu suci ku niat. Yang pertama niat. Nek ape tayamum kudu niate nawaitu tayamuma listibahati fardhi sholati fardhon lillahi ta'ala. Ku niate. Aku niat tayamum krana ampe kawenangane salat fardhu krana Allah Ta'ala. Ora oleh niat nawaitu tayamum madhuraf fil hadasil asghari.
aku tayamum krana ngilangi hadas iku gak oleh. Krana apa? Sakjane tayamum kuwi ora iso ngilangno hadas. Ora iso dikatakan nawaitu tayamum tulis li rafil hadasil asghari kaya dene ketika wudu ya. Gak oleh. Gak sah niat ngono kuwi. Dadi niat ben nawaitu tayamum listibahati fardis sholati lillahi ta'ala. Eling-eling ya iki. Aku niat sholat, aku niat tayamum listibahati fardis sholat krana amrih kawenangane nglakoni fardune sholat krana Allah Ta'ala. Iku niate. Wa masul wajhi lan ngusap wajah. Ngusap wajah. Disiapkan debu gitu. Tampah atau sekrop ngono deke nang panggonan sing suci, debune kudu suci gitu. Jadi aja sampai golek-golek nang niku kok ora ada debune niki ya apa ya. Gamping kali ya. Masjid wong-wong golek nang cendilo karuan nek kapan kuwi apa iku ngemplok tanah ngono gak apa-apa ya. Nah, wis golek ana tanah sing lembut ya tanah sing lembut sing suci ya kayak panggonan suci ya pertama blok iki mindah ya iku karo niat nama itu tayamu alis juga sholat Allah Ta'ala sambil mengusapkan pada wajah usap pertama selesai buang bisa saya dibuang disik ambil lagi yang kedua ya terus diusapno nang tangan seperti ini ya selesai wis sholat wis pokoknya ora kudu to kowe golek batu anu persangkaan kowe bisa wis kowe nyono kaping sloto ngono wae wajah kaping sloto ora perlu peneliti ilmu wis kena turun dibune gak perlu wis penting nyono ya memberi berprasangka kabeh wis rata wajah ya wis rata tangane ya wis rata gak perlu hotel kudu rata tenan repot kok masalah ini pengen rata tenanan teliti delok iki gak ada dibune renek kok teliti ora iso kon rata asli gak wis penting bola bae umume wis dilewati tangan, dilewati debu sing ana iki ya wis cukup ya. Jadi nah iku mengusap kedua wajah wal yadaini lan tangan loro. Ma'al mirfaqo ini sertane sikut loro. Jadi sampai sikut loro kaya ngene, kok ngene. Kan ngene, gitu. Ngene. Carane ngono. Ya selesai. Itu baru langsung sholat. Sholat kena dikai maca Quran, kena dikai nyika mushaf, kena dikai sapa iku sholat sunah. Ya. Terserah, tapi satu fardu untuk satu tayamum untuk satu fardu ya. Ora oleh digawe dua kali. Kok nek waya asar ya ngono, tayamum tayamum. Wa tartibulan tartib. Liqouli ta'ala fatayammamu sha'idan thayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Fatayammamu apa iku nejo sapa sira kabeh sha'idan ing debu thayyiban kang suci. Terusane nejo debu sing suci famsahu mongko nuli ngusapa sapa sira kabeh biwujuhikum ing Bila wajah sira kabeh wa aidikum lan tangan sira minus saking apa swaida thayyiban. Dawa fatayamamu iku faksudu mongko nejo sira kabeh. Bahwa utawi dawa iki dalilul fardiyat ini ya iku dari dalil keperdonane niat ma hadisi nama amalu bin niat. Ya itu lebih double dalil hadis karo dalil Qur'ane. Rezeki tentang apa? Fardu ini. Saiki sunah-sunai. Wa sunanu utawi apa sunai tayamum itu salah satu asya'a. Iku telu pira-pira siji-siji.
Atasnya tuh suci maca bismillah. Ya waktu dimul yumna lan disiake tangan anggota kang tengen. Ya. Berarti tangane disino sing tengen, nek wajah berarti ya sing disino dhuwur. Ya ta. Disino dhuwur. Wa muwalatulan nuli-nuli. Antara ngusap wajah dan tangan itu sekiranya dibayangno ketika mengusap atau membasuh pakai air, air yang di wajah belum sampai kering, kemudian dilanjut dengan membasuh anggota tangan, ini jenenge muwalah. Jadi dikiranya seperti ketika membasuh wajah dengan air. Makanya ini, jadi nyicil tidak apa-apa. Ngusap wajah, jam 11 ngusap wajah, jam 1 ngusap tangan, nggak apa-apa, asalkan masih dalam satu waktu. Waladi utai perkara yuktilu kang batalake apa aladi atayamum ing tayamum itu salah satu asya iku turu blok suci-suci. Kemudian yang batalkan tayamum itu ada 3 juga. Mas suci ku perkara aktola kang batalake apa ma al-wudu ing apa ae sing batalno wudu batalno tayamum. Apa ae sing batalno batalno tayamum. Ya. Masuk apa wingi? Ma kharaja minas dan apa sing metu teko dan luru kecuali apa? Kami batalno wudu. Terus apa itu? Bersentuhan laki-laki perempuan yang ajnabi yang bukan mahramnya, yang kode-kode begini, ini batalno wudu ya. Berarti ya batalno tayamum. Apa wae sing batal wudu batalno tayamum. Bertayamum kok tibae apa itu nabrak cah wedok. Tayamum barang mulai coba nabrak cah wedok. Bersentuhan ku batal tayamum. Berarti itu tayamum. Itu bertayamum juga ngentut, ya batal tayamum. Berarti tayamum dan seterusnya. Wariyatul ma'i lan ningali banyu fi ghairi waqti sholati ing dalem liyane waktu sholat. Yang kedua sing batalno tayamum melihat air pada selain waktu sholat. Jadi bertayamum gitu. Zuhur misalnya tayamum. Bareng apa bertayamum ana udan. Ketika ana banyu. Jadi seketika itu batal. Ru'yatul permodalan ru'yatul ma fi ghairi waqti sholat. Iku nek kapan tayamume krana gerek banyu lho. Nek tayamume krana lara ya gak ngefek. Gitu, lara dhewe kok. Enek banyu kene banyu padha wae. Tapi berarti sing batal itu ketika tayamume itu disebabkan karena tidak ada air. Makanya ketika bertayamum kok kemudian ada melihat air atau pas udan, maka apa? Batal tayamum. Itu nek di luar sholat. Tapi nek ketika di dalam sholat, ya bertayamum terus sholat, takbir Allahu Akbar. Dan Allahu Akbar udan terus udan terus. Iya, apakah harus dibatalkan atau tidak dibatalkan? Iya, jawabannya. Bertayamum terus sholat Allahu Akbar. Ya. Allahu Akbar. Mari ngono udan terus. Lah iki piye sikapmu? Terus sholate apa batalno sholate? Terus sholate apa batal? Terus. Yo enak ae terus. Juga batal terus gitu. Ya dulu. Nah, dulu ngene. Ketika tayamum kuwi adalah tayamum yang nanti sholatmu ada, itu jadi tayamum itu hukumnya sholat tayamum, tapi tayamum kuwi sholat yang dengan tayamum itu ono kalane sholatnya baleni, ono kalane orang baleni lho ya. Gede-gede. Tayamum ya itu sholat dengan tayamum itu ada kalanya mengulang, ada kalanya tidak mengulang.
mengulang. Sing tidak mengulang itu adalah tayamum yang memang di daerah atau sing biasa daerah itu memang gak banyu. Jadi angel banyu lah. Sehari-hari untuk sehari-hari itu memang kesulitan banyu, kesulitan air. Maka sholatnya itu nanti tidak usah mengulang. Ya. Berarti nek kapan kena pas kaya sholat kok ono udan, terusno sholate. Terusno sholat. Masalah bahwa sholatmu gak kalah mengulang, tidak mengulang lagi. Tapi nek biasanya daerah kuwi ono banyu, terus pas dino kuwi kenten berpisah banyu. Ya, berarti tayamum dia itu sebenarnya adalah tayamum yang pada akhirnya nanti mengulang. Paham ya? Mengulang sholatnya, orang kok terus bertayamum dibahas enggak. Karena daerahmu kuwi ajene akeh banyune. Kok pas tepaan dino kuwi gak enek banyu. Nah iki ya tayamummu krana apa itu sholatnya nanti mengulang. Sisuke kok lagi ana banyu berarti kudu diulang maneh sholat sing gawe tayamum. Mulane ketika pas sholat kok ana banyu dalam keadaan sholat itu wajib mengulang. Akhir Allahu Akbar. Nek banyu udan beres, batal. Tiba batal. Percuma nanti tetap masang ulang dia langsung mek dulu langsung sholat sehingga tidak bisa mengulang. Batal waktu. Paham maksudnya ya? Saya ulangi bahwa sholat yang menggunakan apa itu, yang menggunakan tayamum itu ono kalane mengulang, ono kalane tidak mengulang. Gitu. Tidak mengulang itu apabila apa itu daerah ya, daerah yang digawe sholat itu memang biasa nih gak ono angel banyu. Iki berarti sepatutnya ora usah ngulang. Salah satu ada. Tapi nek daerah sing biasa digawe sholat itu ada daerah sing biasa umumnya ono banyu. Nanti ketika berarti tayamumnya tadi ya sholatnya tadi orang yang tayamum pakai tayamum itu maka sholatnya mengulang. Paham ya? Jadi kalau orang dino piye Pak? Ngulang. Oh, akeh banyu kok ya. Ngulang. Piye Pak ya sabar, ngono tok ae sabar, ulang maneh ngono kok repot ya. Tapi ya wah, ulang kesesuaian aduh masalah ini kan salah tambahan. Rusak ya. Rusak. Apa enak sholat lo kembali ini sabar sabar wae beres lho rasa repot-repot ada penujian ujian waridatu lan murtad salah satu sebab yang ndadekno wong batal tayamume enggak nglakoni kemurtatan atau keluar dari agama. Kuasa Ibnu Jair, Allahu a'lam.